Oh,
Sampai jumpa di video selanjutnya.
bayo kang arep kewuh kang gedhe gara-gara kang gedhe.
Bumi ne saya anget, bumi ne saya mangkarat, gunung-gunung podo meledos, gunung sosami kuatos, pulau Jawa karam samudra, pulau Jawa kalangan wesi, bayu podo dangiling. Sidok perpadang tatan ora sak boning sak kulisik kegodot-godot sakiropa hukumane ra bisa adil ake pangkat jahat lancar kene kresa bapa jumeneng wonten ing papan pagelaran Jawi bebasan tok sing apik padha para tetes dadi cetak ora lumrah pasar ilang kumandangi Resah koko kang sami padhep dening pucuk ing drono kang sami padhep dening pucuk sing tuku kang kepelon kang gadhe nyuk pangabar nambah Kamalang Jaya Boyo pucuk sing tuku kang gadhe nyuk kabar-kabar kang kebak-kebak isak dening papan pagelaran Jawi kang sumudhule natar ing sasumudhule kahyangan semaya kang dipun pakene para jalma agung Raleh kang timur paket ing para dewa dewi para apsara apsari para bidadari lan bidadari. Thank you.
Masuk.
Yeah.
Hey!
dedek dedek Suraya Mahesa. Nuruti karepe yati.
kadange tempo Prabu Sosro Bang
nelong trek prakoro gunung konyo poronto kapten antepi thank you.
pada sak nalika ilang rasa pancen iki semono rita wanti kowe tansah tak tangisi setya Tresno isi ono bayam Tresno Panjerejo Aryani Mas Pendra Yosek Yosek Thank you.
Karsamba. Oh, yeah.
Putra.